dadi abot ning wong tuane daripada ning rabi nek. Laka artine ya selama kinani ning kene. Lebih baik nani balik ning wong tuane nani. Niko. Nok, Nok, Harmanti Nok, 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 Harmanti Nok, Nok. Ya ampun Nok. Wis lawas seminggu jamane nani ni buring laki nek. Ati wis ngerasa kangen pisan. Seminggu ku rasane suwe pisan. Biasane sing awit lahir bocahku ana bae selalu ningiringan. Kian ditinggal lawas seminggu bae wis kerasa kehilangan. Lagi apa si danok ning kana? Wis mangan durung. Kelingan beli si daning bapak. Ya, mungkin Nani bisa bahagia kalau laki ning kana. Bapak ikhlas, Bapak rela sudah ninggalakan Bapak. Asal sudah ning kana bahagia nok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nani, ya Allah, nembebe Bapak ngerasa ni siran nok. Bapak kangen nok. Duduk. Kabran temen pas Bapak kangen sira dolan nok. Aduh. Kok dikit. Kenapa sih sedih nok? Terus lah kenira yang dibijang. Orang melu kalau sira menek dolan bapak. Ora pak. Nani minggat sing mertua pak. Apa? Minggat? Minggat kenapa nok? Nani ora betah pak. Wong tuane Abijang terlalu ikut campur ning rumah tanggane Nani karo Abijang pak. Masa kia ngatur-ngatur Abijang seolah Abijang kor duwe rabi pak. Nani kor dianggap ning anakku pak. Ditambah Abijang sing dadi laki bener ngeloni Nani malah abot ning wong tuane pak. Jujur nok, sing abis sira mutusaken pengen hiburin laki nira kak. Bapakku wis watir. Ternyata apa sih dikhawatirkan bapak terjadikan mertua campur tangan di rumah tanggane anak. Sebab bakat mertua wis campur tangan di urusan rumah tangga anak. Masa campleng nggak mengharap nok. Bapak ngertiin posisi si Danok. Pasti si Daning kana serba salah. Makanya Nani balik Minnesoten pak. Padahal Nani wis ninggalakan apa sih anak ning kene, terutama bapak demi meluning laki. Tapi takang kana kayak orang merdeka pak. Wis rumah tangga tapi apa-apa kudu wong tua sing nentuaken. Apa-apa kudu nurut ning mertua. Padahal sing jarang mertua baik durung tentu baik kanggo Nani pak. Sebaliknya apa sing jarang mertua Nani blesak durung tentu sing jalani Nani ku blesak pak. Nani pengen jalani rumah tangga sing mandiri pak. Ora anak ikut campur mertua sing berlebihan. Ya wis sabar nok. Sementara si Daning kene bae dikit. Caklah kini rame nyusul sira beli. Ya wis pak, Nani nadu sedikit ya pak. Ya wis nok. Ada terlalu dipikirakan ya nok ya. Iya pak. Ning kene rasing hati-hati karo anak mantu. Aja sampai kata-kata yang nyinggung ning anak mantu. Ya, pengen tak yang ku emong nyampurin ning urusan rumah tangga anak mantu. Karena orang dewek pengen pernah ngalami. Kayak ngapa orang nake yang rumah tangga dicampurin ning mertua. Ya, mudah-mudahan baik Bijeng bisa tegas. Nok Nani, sila lagi apa nih kanan Nok? Orang kangen tadi Abijang. Abijang kangen Nok. Sebenernya bingi Abijang harap marah nih mono. Tapi tidak bening bapak. Sebenarnya aku serba salah. Harap binurut wong tua. Wati diarani anak durhaka. Tapi lamun yang menang bakayang kenen. Kayak aku orang bertanggung jawab nih Rabi. Wis, aja nemen dipikiri. Aja gak diambil pusing. Masih akeh wong wadon sing pengen karo sira lho. Masih akeh wong wadon sing pengen dadi mantu Kaji Wajram nih. Bocah dadi hatian pisan. Diomong semono bae langsung ngambek.
langsung purik numai wong tua nih. Jadak tak reang ku melas ning anak mantuku. Kon pada duwe kaya, kon pada sukses. Wong tua tak melu senenge baik, lamun anaknya pada suksesku. Bagen orang dipaya apa-apa gak. Wong tua tak melu banggai baik, melu senenge baik. Ika je, anaknya siapa? Sawai amba. Ika je, mantunya siapa? Gelang kalung ngerembel. Nang, padu mengkonon baik gak. Wong tua tak seneng. Kunta, padu reang ngomong baik. Kon ngedol gelange lu. Kanggo gade sawah. Kayak konon baik keblenaken, minggat. Berarti bocahku, dimlasini wong tuaku. Laka terima kasih. Pak, kita aku wong loro ku, Pak. Duwe pikiran dewek, Pak. Duwe keputusan dewek, Pak. Ora kabeh-kabeh kudu nurutin Bapak. Ora kabeh-kabeh kudu daturin Bapak. Ingat, Pak. Orang sudah rapi, Pak. Orang dewek kan kayak bengen. Iya, orang gak weruh, orang gak ngerti. Justru kenang sirane sudah rabi. Dadi wong tua tenata kena supaya uripe sira bener, supaya uripe sira enak. Yang angger baik, lamun sira susah gak? Wong tua nih susah. Arab jaluk turun-turun ning sapa, lamun sira susah, lamun beli jaluk turun wong tua. Iya, Pak. Tapi dia Pak, pengen nyoba urip mandiri dewek. Walaupun riang kau rabi nih riang turun dia Papa, tapi riang embong repotna ngomong riang dewek, Pak. Dadi sekian sira mulai bantah ning mga wong tua. Sekian sira wis nglawan. Bengen, sira ku bikaya kenen. Bengen, sira ku paling nurut ning bapak. Bahkan ni anak-anakane riang, sira ku paling nurut. Tapi semenjak sira duwe rabi, sira sering lawan ning bapak. Apa sira dipengaruhi rabi nira ta? Ya Allah, Pak. Kenapa Bapak dibikin kayak konon, Pak? Rabi nih riang lu, Pak. Orang mempengaruhi riang, Pak. Apa maning kon lawan ning Bapak? Riang emong, Pak. Wis rumah tangga, masih ada ikut campur tangan wong tua. Oh, dadi sira sekali kerasa hebat. Wis beli butuh nih wong tua. Sira kerasa pinter ta? Terus brojo langsung gede bae sih ya. Dadi orang rasa anak campur tangan wong tua. Tak gedek-gedek nasi cilik, tak eman-eman, tak sayang-sayang. Barang kian wis rumah tangga dewek. Tak nglawan nih wong tua. Salah milih rabi sira lu. Bengen sira kaya kenen. Sewisa sira duwe rabi nani dadi tidak kaya kenen. Nang. Pegaten nani. Lurua rabi maning baik, sing ora mempengaruhi sira kon lawan bapak. Duwe rabi pingrong puluh Kang, tetep bae kayak kenen. Karena sing salah di rabinya riang, tapi Bapak. Karena Bapak wis terang ikut campur di rumah tanggane anak. Dadi mengkonon. Lamun sira beli gelem dicampuri rumah tanggane wong tua. Minggat segene. Bapak usir riang. Oke, Pak. Ternyata orang betah ang Amin, ang Rudi, ang Jendal ning makin ku. Orang kayak Bapak sadar. Jadi dewek marani riang nih buri ning kene ku. Nurut wong tua, eman ning wong tua. Tapi kini riang malah diusir. Cuma gara-gara riang pengen mandiri dewek. Oke, riang bakal nurutin mau Bapak. Riang minggat dinakin. Assalamualaikum, Pak. Wis no kacang lamun bae. Serak na bain Gusti Allah. Bakat bijang masih jodoh sira, bijang pasti mene ngarap sira. Tapi yang bijang orang mene atau mekat sira, nurut wong tuane, berarti pun ya dudu jodohnya sira. Sepira kuate kita memperjuangkan rumah tangga, tapi bakat wis dudu jodohnya, kita pasti bakal pisah no. Iya, Pak. Nani gawis pasrah bae. Apa maning Nani sebagai wong wadon ora bisa apa-apa. Nani cuma nunggu keputusannya wong lanang. Jaluk tungane ya, Pak, supaya Nani kuat ngadapi masalah kian. Ya pasti tak tungak nano. Apa maning sira akan bapak siji-siji ini. Ya, bapak cuma pengen dalang sira senang bahagia no. Makanya bapak selamakin orilok ngomong apa-apa. Bapak orilok ikut campur di rumah tangga sira wong loro. Karena bapak weruh kini sira wis duwe kehidupan dewek, wis rumah tangga. Sira bahagia, bapak melu bahagia. Sira duwe masalah, bapak cuma bisa nasehati. Dinggo ya mangga, beli dinggo ya ora apa-apa. Karena sira karo laki nira sing berhak mutusaken. Iya, Pak, kesuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salah. Bijeng. Nok nani, waras teh nok nani. Waras A. Nok, Bijeng kangen. Pada anak nih gak kangen.
kabari waras sa pa. Alhamdulillah nang waras. Pa, mafakan riyang ya pa. Ari ora bisa jaga na kay bapa. Iya nang. Papa ngerti. Naniwis cerita kabe kun Bapak. Kin dudu salay sira nang. Terus Papa ganjaluk maaf ya. Bukot anaknya Papa ning kana terlalu manja. Mungkin nani gasala ni wong tua ni sira dyan. Soalnya balik mene ora-wara wong tua ni ramaning. Ngani ora salah pa. Mungkin omongan wong tua ni riyang sing keterlaluan. Dadi gawe nok nani lara ati. Maafakan sikap Abijang nok waktu kuon. Dudu si Abijang lebih abot wong tua daripada Rabi. Cuma Abijang omong antara bapak karena nok nani ku ana salah paham. Tapi tak pikir-pikir bapakku sih keterlaluan. Iya ora papa a. Nani ganjaluk maaf ya a. Bukat nani ora sopan lan nglawan ning a. Waktu kun nani lara pisan atine. Ya wis nang. Sing wis ya wis. Sekian sira mari mene ki tujuannya priwen. Riang usmeni. Berarti riang us mutus akan meni pak. Riang cuma pengen barang karang nani pak. Ning di tempatnya orang masalah. Sing penting pematangan kita bang loro dan termayem pak. Alhamdulillah. Sira wis ngomong karo wong tua nira yang sira harapan mene. Riang diusir sing rumah pak. Karena riang mempertahankan Rabi ni riang pak. Astagfirullahaladzim, kaji. Ya wis nang ning kene bae. Oh iya nan, ajakan laki nira mangan mana bukan turung mangan. Ayo a mangan dingin a. Iya nok. Kesunya pak. Iya, sudah makan dikit. Paringan akhir rezekine ya nanceng. Bari sira bisa buktiakeun ning kaji wajlam. Yen sira bisa urip mandiri tanpa campur tangan yang mertua. Amin. Dewekan maning bae. Bahkan bijeng anak sing paling nurut ning reyang tegel ninggalaken wong tua. Malah milih rabine. Padahal reyang ku baik maksudnya. Ngatur makanan mengkeniku demi kebaikannya anak. Jare dewek tak reyang ku pengen sing terbaik kanggo anak. Terbaik kanggo wakaji. Durung tentu terbaik kanggo anak-anaknya wakaji. Kun sing kudu wakaji sadari. Maksudnya sira apa ngomong kayak konon din? Wakaji lo aja maksakna kehendakannya wakaji ning anak. Ngatur anak makan seolah bijang ku masih cilik. Ingat wakaji, bijang lu wis dewasa, malah wis duwe rabi. Tentune bijang ku bisa ngurusi uripe dewek lan keluargane dewek. Umbar bae wakaji, wong tua tak kari tinggal dongakna bae. Lamun wakaji emaning anak ta, anak duwe kerepotan wakaji ku bantu aja malah ngatur-ngatur. Din, salah tara ngatur-ngatur anakku. Ora salah si wakaji, lamun anaknya durung rumah tangga sih. Tapi lamun wis rumah tangga sih, ya salah wakaji ne. Karena dua kehidupan dewek, walaupun lanang anaknya wakaji, tapi wong wadone ku wong sejen, sing gelem meluan lan nuruti anaknya wakaji. Dadi wakaji kudu bisa jaga perasaane mantune wakaji. Jadi selamakin yang salah ta ya. Ya jelas salah wakaji. Coba be wakaji pikir, anak-anaknya wakaji lu pada kasih betah ning kene ku. Karena wakajiku sering ikut campur ning rumah tanggane anak. Iya din, sira bener. Yang ora sadar, anak-anak sekarang gede. Terus pada umah-umah. Reyang keterlaluan maksa anak kau nuruti kemauan Reyang. Belajar percaya ning anak wakaji. Delengen lah kakang-kakangnya bijang wis pada sukses kabeh tanpa campur tangannya wakaji. Wakaji sebagai wong tuaku cuma tinggal dukung be kepengenannya anak. Yen salah dinasehati, yen keliru dibenerakan. Iya din, kesuhun wis ngelingaken Reyang. Tapi kenang apa? Sira beru Reyang mau kayak kenen. Masih betah bae buncang Reyang. Karena dini weruh wakaji wongnya baik lan eman. Kesuhun din.
Terus jare sira, orang kini kudu priwen. Jaluk maaf ning bijeng wakaji karena wong tua orang selalu bener lan anak orang selalu salah. Dini yakin pasti bijeng maafakan wakaji. Iya, sira bener Din. Ya wis ya. Yang arep ning mae mertone bijang dingin. Ya wis iya wakaji, hati-hati. Salam kang onok nani karo bijeng. Iya Din. Ya wis ya, arep makan dingin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, kesuwun. Wis bukakan hati wakaji. Mudah-mudahan baik wakaji bisa berubah. Lampu pada rigel kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak. Iya, no. Oh, ayo Pak, duduk dingin kan ayo Pak. Ayo Pak. Priwen Pak kabare, sehat ta Pak? Alhamdulillah sehat, no. Siapa ku nenok? Bapak kaji Pak. Ya Allah, Ci. Sira. Ayo majing jero, Ci. Wis bagian terus kene bae teh. Enak ini adem lah. Ya, makanya Ci, umainani ta besak. Ya pada bae teh. Umeran kan aja blesak pada kita. Oh iya nan, gawek na teh, pluk ta apa nganggo bapak Ci. Iya Pak. Wis urusan nok. Urusan. Bapak pengen kanda karo sira. Oh, iya sih ya Pak Kaji. Oh iya teh, sedurunge Riang jaluk maaf lanjut pangapura lah. Bokat omongannya Riang, tingkah laku Riang, gawe anaknya sira larati. Ya arane ka menusa Ji, ora luput karo salalan dosa. Wis ora perlu harus dimaafaken Ji. Sing penting bareng-bareng memperbaiki dan percaya ning rumah tangga anak kita wong loro Ji. Oh ya Noknan, ya maafaken bapak. Bokat omongannya bapak, tinggal lakunya bapak, gawe sira larati. Iya Pak, ustak maafaken nani ganjaluk maaf ya Pak. Bokat nani selamakin ora sopan ning Bapak. Urusan jeruk maaf Nok, sira ora salah. Oh iya, laki nira bijang menti. Lagi menggawe Pak, paling gak delat maningku balik Pak. Oh ya wis, atau gue dibayar dingin. Bapak kepada baik, ngerasa salah nih laki nira. Ngerasa dosa karena wis terlalu maksa bijang kanggo nuruti pengenane bapak. Sing akhirnya terusir no. Bapak, Nang, bijang. Ya Allah, Nang. Ampura bapak, Nang. Bapak wis terlalu ning sira no. Ya wis ora papa. Wis tak maafakan si mau-mau. Riang ga, njaluk maaf ya Pak. Ora usah nglawaning bapak. Ora apa-apa nang. Sira nglawan gak karena sirane bela Rabinira. Bapak sing salah nang. Iya Pak, wis tak maafakan. Alhamdulillah, ramelu seneng ya Baji, akhirnya masalah wis bakat. Iya teh. Ya sekian rang belajar percaya ning anak mantu. Ya mulai sekian rang ora bakal turut campur maning ning rumah tangga anak mantu. Kesuwunnya Pak. Bapak sekini percaya ning Riang. Iya nang. Jadi sekine sirane repan ning kene ta repan balik ning rumah. Sementara rangan kene dikit bae Pak. Bara benirangnya tenang. Iya wis ora apa-apa. Bapak ngargain ning keputusan sira. Oh iya Nok Nan, coba gak masak apa-apa. Bapak pengen ngerasakna masakannya mantu deh. Apa? Apa beli salah? Bapak pengen makan masakannya Nani? Iya Nok. Alhamdulillah, masakannya anak rentak mantep Ci, dijamin sedang rasakan sepisan be pasti ngedani Ci. Gagian Nok mana mangkat masak. Iya Pak, kok Nani masak dingin ya Pak, temenan ya Pak? Iya.